Sampeyan ini mempunyai paras yang cantik, suara yang bagus. Nyuwun sewu, Mas Akbar tanya boleh enggak? Boleh, no. Tanya sedikit boleh enggak? Boleh. Ya. Tanya, sampeyan ini biyen iso nyinden ngono kuwi bapakmu seniman ora? Boten, Mas. Ibu sinden? Nggih boten. Bapak penabuh? Nggih boten. Bapak dalang? Boten. Lah ya aku mau takon karo ibumu ning ngisor, Nduk. Pripun? Wis takon aku. Lho, niki ibuke Mbak Yovika. Nggih, Mas, kula ibuke. Lho, jenengan mboten nyinden to? Kula mboten sinden. Pake dalang mesti mboten. Yovika niku mboten turun seniman. Takon ngono aku mau. Lho, lah kok Yovika saged nyinden? Nek jenengan kok iso saged dalang niku ngaten iki pripun riyen? Kok iso genti mbok walik lho. Sampeyan iki ibaratnya ngene lho, Pak. Tewel kuwi dari nek saya dinget kuwi saya gurih rasane. Iya. Dadi nyapok to kok diarani gudeg kae saka tewel ya mergo iki gurih kuwi mau. Mergo gurih kaya sampeyan. Malah ngoten ya Mas Akbar ya Allah sampeyan. Rada kono to ben aku saya jelas. Piye? Melihat sampeyan. Ben nyapot aku tak nggo kene lho. Wah, ya aja ngono to. Pantes napa mboten boleh kula mriki? Pantes. Ojo kok nek sing nyeneni. Sapa to saiki gandengane Mas Akbar iki? Mboten enten. Ben dijogeti Mbak Mindul. Jogete kaya ngapa? Tak unjukne sik Mas Akbar. Oh, aja nemen-nemen lho ya. Oh, gak iki wis aman. Yo, yo. Mbak Mindul, aku berharap sinden-sindenku Astabrata bisa menirukan gerak-gerak seperti panjenengan. Walah, kon niru Mbak sampean, Mbak. Sampeyan di sini sebagai juri. Oke. Jadi dijajal sitok-sitok, dijajal sitok-sitok. Penabuh setuju ora? Nah, iki matane kok ya Pak bener to ya. Setuju ya, Bra? Setuju. Lah setuju. Wilujeng dalu, selamat malam Mbak Yovika. Inggih, wilujeng dalu, Mas. Nggih, menika panjenengan ingkang kula aturi nembang kinarya pambuka. Nuwun inggih menika imbangana katresnanku. Nggih. Ning luwih dhisik gandeng Mas Akbar karo Astabrata menika nembe sowan sepisan utawi perdana ana ing dusun Blitaran mriki, maka ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Gitu? Mula perkenalkan dirimu kepada khalayak ramai wabil khusus warga masyarakat Blitaran kene, Nduk. Nggih. Saderengipun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, sugeng dalu nggih Pak Bu. Sehat nggih? Alhamdulillah. Kula remen sanget, Mas. Remen nggih? Nggih. Mula perkenalkan dirimu, no. Perkenalkan dirimu aja lali. Derek tepang kula Yovika Listiarisma saking Ngawi. Yovika Listiarisma saking Ngawi. Bisa dipanggil siapa, no? Yopi saged, Yop saged, Yopika saged, Dek saged, sayang nggih saged. Berarti nek nyeluk sayang ora ana eleke ora ana salahe ya. Mboten. Berarti sampean saka Ngawi plat AE. Betul. Plat AE. Kecamatane ngendi, Wuk? Kula Kecamatan Padas. Kecamatane Padas, kabupatene Ngawi. Nggih. Nek desane ngendi Padase, Nduk? Desane Sukawiyana. Sukawiyana. Nggih. Sukawiyana ki jembar. Mula jembare Sukawiyana ora kena dijajaki. Dusune Sukawiyana ngendi, Nduk? Dusune menika Mbah Wuk, Mas. Balen ana sing cetha? Mbah Wuk. Mbah Wuk. Nggih. Kula niku nek banter-banter iki isin lho Mas Janino. Lho, ora apa-apa wong jeneng daerah kuwi ora ana salahe, ora ana eleke, Nduk. Ngoten nggih. Pancen nek jenenge kuwi ya. Nggih. Kuwi ora gaweanmu dhewe to? Mboten no. Gaweane mbah-mbahmu dusunmu biyen to? Nggih. Wit biyen berarti jenenge wis bawuk ngono. Ngaten
Agem M. Oh, Agem M. Agem M. Iya. Ampun betok Agem M. Iya, Bawuk ngoten. Ya gak bawuk tapi mbawuk ya. Ya. Nggih, non sewu menawi bapak-bapak ibu-ibu mriki niku nek mboten percaya mengke saged mirsani map teng Google Map teng HP. Jenengan ketik mawon Dusun Bawuk Sukawiyono muncul gambare. Oh, nek wis digoleki ning Google Map ngono langsung metu gambare bawuk iki mau ya no. Maksudnya ikonnya. Oh, lah nggih gambare dusune niku lho maksud kula. Iya, Dusun Bawuk Agem M lho, Mas. Oh, nggih bawuk. Dadi Iya. angger dibuka ning Google Map bawuk ngono mak bedunduk metu ngono ya. Iya, betul. Iya. Mengke metu wit ringene ngerembuyung ngoten, Mas. Oh, daerah desa to? Nggih, desa. Pedesaan to, no? Pedesaan. Dadi akeh wit-wite. betul. Akeh tanduran-tandurane. Betul. Oh, berarti mbawukmu jek ketel, Nduk ya. Nggih, nggih kula niku mbawuk niku subur Mas tanahe alhamdulillah. Oh, reboisasi. Betul. Penghijauan. Nggih. Luar biasa. Nggih. Jangan luar biasa Yovika omahe mbawuk. Mbok kapan-kapan nek kapinujon aku longgar ngono mampir ning mbawukmu oleh ora, Nduk? Nggih pareng no, kula sumanggaaken menawi tindak ngilen menika dateng Sragen nampa Solo katuran pinarak teng Mbawuk. Pokoke nek sampean tak hubungi, Mbak Yovika. Dalem Mas Akbar longgar Mas Akbar mbawuk nih. Ngono ya. Iya. Pokoknya nggak jenengan WA, halo, atau niku kula men tanggap. Oh ya, langsung tak goleki Google Map engko duduhno gambarmu meng ya. Nggih. Ya, ya penasaran aku Nduk ya. Sik Mak iki ora bahas mbawuk iki bahas Blitaran. Nggih. Ya, Mbak saya bahas Blitaran saiki doa terbaik sinden asal Ngawi untuk warga masyarakat Blitaran apa, Bu? Nggih, kula tak nderek dedonga kagem desa Blitaran menika mugi-mugi dadosa desa ingkang ayem, tentrem, jenjem permana. Amin. Rezekine ora lokak kepara malah kebak. Amin. Ora roboh malah bakok. Amin. Ora wutah kepara malah wutuh. Amin. Nggih. Ah. Mobil khusus masyarakat Blitaran. wonten ing Blitaran menika mugi-mugi pinaringan rezeki ingkang kathah, berkah, melimpah turah-turah, saged nggih sekolah, bisa nggih tuku omah lan besuke muga-muga bisa munggah kaji wonten ing Mekah lan Madinah. Amin Allahumma. Amin. Luar biasa. Dongamu akeh, Nduk. Sampeyan ini mempunyai paras yang cantik, suara yang bagus. Nyuwun sewu. Mas Akbar tanya boleh enggak? Boleh no. Tanya sedikit boleh enggak? Boleh. Ya. Tanya, sampeyan ini biyen iso nyinden ngono kuwi bapakmu seniman ora? Boten Mas. Ibu sinden? Nggih boten. Bapak penabuh? Nggih boten. Bapak dalang? Boten. Lah ya aku mau takon karo ibumu ning ngisor, Nduk. Pripun? Wis takon aku. Lho, niki ibuke Mbak Yovika. Nggih, Mas, kula ibuke. Lho, jenengan mboten nyinden to? Kula mboten sinden. Pake dalang mesti mboten. Yovika niku mboten turun seniman. Takon ngono aku mau. Lho, lah kok Yovika saged nyinden diceritani sejarahe karo ibumu. Jenengan niku mau pripun? Ibumu nyeritakne, nggih Mas Akbar, lah wong Yovika riyen pas kula meteng Yovika riyen umur 2 wulan ngaten bapake niku sering ngirimi mic. Bapak kula? Mula saiki gedene nyekel mic. Oh nggih. Sering nyekel mic tanpa kabel. Berarti wireless niki. Wireless. Oh layak to Mas. Mike wira-wiri ngono to. Nggih, layak to Mas niku kula pas anu niku kok ana sing nyundul-nyundul niku napa ngoten. Pas anu ya ning jero kandungan iso ngrasane ya. Nggih no, kok iso kaget aku. Lah nggih niku mic kirimane bapak supaya besok gedene dadi sinden sing kondang. Amin. Ibu nek cerita jujur karo aku ngono kuwi mau. Nggih riyen dikirimi mic kali bapak nggih nyundul-nyundul. Ngono kuwi. Mula dadi penyanyi utawa sinden. Nggih. Oh, ngono kuwi. Ibumu cerita dhewe nang Mas Akbar ngono kuwi. Ibu kula mau. Ayo no. Lah sakniki nek jenengan kok iso saged dalang niku ngaten iki pripun riyen? Kok iso genti mbok walik lho. Piye? Ya kok saged mayang, dayang. Dalang kok sae, sekeco, pinter lewasis, besus ngoten niku pripun riyen? Aku kuwi biyen lair pas bledek no. Jenengan? Jujur wae ya. Jujur kuwi pas enek bencana alam. Nggih. Bencana alam ning Nganjuk kene iki gempa bumi.
Kuwi krasa nganti tekan Amerika. Kuwi dadi gempane lairku tanggal 8 sasine Oktober taune 2000 jam 12 bengi bledek iki nek sak menit enek ping 150. Kuwi bledek pertama ya, Dok. Nggih. Dar ngono kuwi sirahku metu lair. Nduk ngono kuwi. Sirahe tok nembe. Nembe. Terus bledek loro. Dar aku mlebu neh. Isin mau piye? Yo ora isin, kaget karo bledeke. Oh, kaget. Nah, mula saka kuwi nok, kenapa kok mlebu metu? Dar neh, metu neh, mak bedunduk ngono. Dar neh, mlebu neh. Kaya bulus ngono to, Mas? Dalang kok mbok bulas-bulasne iki lho. Mlebu metu kaya ndase bulus ngono kae lho, Mas. Ora ngono. Kuwi ngantek bledeke kuwi ngantek ibuku sepoto akhire. Pripun? Wah, sepoto ibuku sumpah ning kene. Iki sok anakku sok dadi dalang sing kondang. Wah, lah akhirnya tenan, nggur perkara bledek iso dadi nyenengne wong akeh iki lho. Wah. Nggur sak perkara bledek. Terus enten mulai mboten? Ora enak yus kuwi ta. Lah niku nek lairnya teng pundi niku? Hah? Nek lairnya? Ya rumah sakit. Ke rumah sakit tak kira ki nek pas ning dalan ngono lho klimpruk ngono kan bahaya to, Mas. Dualah kok lahir ning dalan masamu aja. Nembang. Nah, iki mau wis dibawani karo Masmu Herulinanta. Iya. Yes. Om Heru. Iya. Saiki kari ditibake langgame nggo pambuka ya, Nok? Nggih. Sudah siap? Insyaallah sambut. Ayo, buka celuk Imbangono Katresnanku karya Ki Sri Susilo Tengkleng. Yo, mangga Saben dina langgam iki uga diaturne anu lho, Nduk. sinten menika, Mas? Panitia bersih dusun. Wabil khusus panitia wayangan. Nggih. Muga-muga saged dados karenaning penggalih. Tombo kesel jampi saya. Heeh. Niki wau to, Mas, kula teng pondokan. Iya. Panitiane kan anu to terus mbetakne mak-eman ngoten niku lho, Mas. Lah kula pas salin kalih sinden-sinden niku terus kula medal riyen ngoten niku makme napa niku ngombene dereng kula unjuk wis di anu neh. Piye sik alon-alon. Alon-alon ra ngono rambatane. Piye. Ngene lho, Nduk, ngene warga masyarakat kene kuwi cepet rengginas terampil gitu dulu. Ra omong aku sik. Langsung. Sangken les ruwegep
ngombene teh kula dereng kula unggah dikukuti dhisik. Ya ngono lho. Nganggo cokat cakut Regina Strampil. Lah kok iso nduk buktine apa? Lah oke. Nek bahane tekon aku, ya aja tekon liyane. Lah ya ngono kuwi spontan ning ndur panggung kok. Iya, wis lanjut. Ya nek iso, nek ora ya. Ya kudu iso kaya ngono. Ya terus. Buki putine wau. Mongko ya. Mongko Kang Mas Yo. Katur para sutresna budaya ingkang memonitor lumantar channel YouTube Asta Brata Media. Kagem kanca lek-lekan malem minggon. Yo Vika. Telas kena. Heeh. Mongko Kang Mas Matur nuwun Mbak Yovika Listiarisma ingkang mijil saking Ngawi. Heeh. Wis ngaturake tetembangan minangka salam pambuka ana ing season limbukan ya kuwi Imbangana Katresnanku. Oh ngono ya, Mak. Iki uga di live streaming no, di live streaming. Heeh.
lumantar ya kuwi channel YouTube Astabrata Media. Ya, dadi sing kepareng mirsani ora mung penonton ingkang ana ing lokasi, nanging para sutresna budaya pecinta wayang kulit ana ing kabeh laladan Nuswantara lan mancanegara sing selalu mengikuti Astabrata Media uga ndongakne warga masyarakat Bulak Jeruk kang mapan ana ing ya kuwi Blitaran anggone duwe gawe bersih dusun utawa nyadranan. Wo ngono ya, Mak. Pancen kawara nyata. Ya, iki karo dene ya sowan komplit kanca-kanca sanggar seni Astabrata. Oh ya, mijil saka Jalan Mastrip, Gandung Kidul, Kadipaten Nganjuk. Oh ngono ya, Mak. Pengrawit sinden wayang gamelan kabeh nggawa saka ngomah. Iya, ngestokake dawuh disumbutke anggone warga masyarakat dusun Bulak Jeruk anggone duwe gawe ya, Mak. Kepara iki saka kersane kabeh panitia kang sarta warga masyarakat awake dhewe sowan rene ora ijen. Iki yo selain nganti para kadang-kadang mbak-mbak adik-adik waranggana, ya. Iki uga turut dimeriahkan karo Mbak Mintul no. Oh ngono ya, Mak. Pancen bener. Oh ngono. Diaturi munggah ana ing pepanggungan kareben paring hiburan menyapa warga masyarakat ana ing Blitaran. Pancen kepara nyata dikurmati. Ora sah ngangel-angel diracikne prau layar wae no. Oh ngono praon. Kanggo ngormati Mbak Mintul kareben munggah ana ing sasana budaya. Oh ngono, irama seger. Mangga kula aturi minggah wonten ing pepanggungan Mbak Yu. Celorot. Luar biasa. Cekelimik sik. Wis to, cekelimik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam wilujeng dalu. Good night untuk Mbak Mintul. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas. Mikir benakne sik, Den. Sugeng dalu Mas Akbar. Oke, selama tidak jumpa dengan Mbak Mintul. Nggih, pripun? Terakhir petuk ning ndi ya Mbak Mintul? Jenengan jek eling ora ya, Cak? Nggih, eling. Eling to? Nggih, kalih sinden ngantuk niku to. Wah, sinden ngantuk iki sapa? Sing ngenten niku lho, sing mripate ngene niku. Oh, tumpul to. Nggih. Kok iso sinden ngantuk iki lho. Petuk terakhir ning Gembenggeng lho ketok. Gembenggeng. Lagi nika to sanes. Iya kae. Luar biasa. Apa kabarnya Mbak Mintul? Alhamdulillah sehat Mas Akbar seperti yang dilihat sekarang. Wah, sehat bugar nggih? Bugar sehat. Pertama petuk Mbak Mintul nganti tekan ripa lungguhan iki lho. Pripun? Awak sampean ini ora sudo, ora nambah tetep segini. Loh, sampean berarti mengamati aku. Loh ya no. Maksudnya setiap manggung kok tempuh karo Mbak Mintul niku mesti tetep semene. Panggah semene ya. Panggah semene. Ideal apa kelemon apa kekuronen? Piye ya nek ngarani ideal ya ora ideal, nek diarani kelemon ya ora kelemon. Ngene Mbak Mintul. Pripun? Umpamane ya, iki sindenku. 1 2 3 Sinta Pesek Aulia. Iki upama diumpamakan sebuah buah. Iki apel batu. Apel batu. Ijo kae. Cilik ning seger. Nah, duduh. Duduh. Terus sing nomor 4 kae. Kae jenenge Mbak Seli. Mbak Seli kae mau buah jeruk. Jeruk. Jeruk apa niki? Kecut ning seger. Kuwi jeruk. Ning sindenku loro kae. Kae semangka. Gede dibuka, duduhe mak piyoh. Duduh pol berarti. Duduh pol. Nah, saiki nek jenengan niku umpamane ideal kelemon ora, kekuronan ora. Jenengan niku umpama buah niku kula upamakan tewel, Mbak. Kok tewel to buah kok tewel to? Lho tewel iki klebu buah lho. Lho sanes no. Lho, nangka, Bos. Oh iya wis kuwi pokoke. Tewel kuwi nek sampean iki ibarate ngene lho, Mbak. Tewel kuwi dari nek saya dinget kuwi saya gurih rasane. Iya. Dadi nyapok to kok diarani gudeg kae saka tewel ya mergo iki gurih wi mau. Mergo gurih kaya sampean. Malah ngoten ya Mas Akbar ya Allah sampean. Rada kono to ben aku saya jelas. Piye? Melihat sampean. Lha nyapot aku tak nggo kene lho. Wah, ya aja ngono to. Pantes napa mboten ta bulek kula mriki? Pantes. Ojo kok nek sing nyeneni.
Sapa to saiki gandengane Mas Akbar? Mboten enten. Warga Blitaran ingkang dados seksi. Oh, ngaten. Wiwit jaman riyen ngantos sepriki dereng wonten kabare Dalang Akbar niku kambon kalih wedokan niku dereng wonten. Ya perkados, Bu. Pak, perkados mboten? Mboten. Percaya apa ora? Percaya apa gak? Ora. Ora berarti yo bener ngono lho. Berarti kambonen. Salam-salam sik, Mbak. Oh, nggih. Heeh. Salam sih ya. Ya no, salam dan doa-doa dulu. Oke. Assalamualaikum. Kompak Mas kabar wong kene. Kompak. Sugeng dalu. Lho, ya tak kompak ta? Kompak. Ya Allah, jan tak dongakne kabeh desane kene, wargane sehat seger waras panjang umur. Amin. Diparingi rezeki ingkang melimpah berkah barokah. Amin. Terus apa nih yo? Sing gon duwe bojo muga-muga ndang duwe bojo. Sing wis duwe bojo muga-muga wong lanang-lanang lho ya sing ngomong ya Bu ya. Sing duwe bojo muga-muga tambah rezekine, iso ngopeni bojone, iso ngopeni anake. Ngono lho ya. Mboten lho Pak, mboten tambah bojo. Sampeyan apa mampu? Sitok era entek kok. Mbak Mintul. Nggih. Salah satu kekaguman kula kali panjenengan niku selain suara niku joget, Mbak. Oh ngaten. Nggih. Berarti sampean termasuk ya mengamati jogetanku. Sik. Sapa sing ngendang dicekeli sik? Sapa? Ayo, sepote sapa sik? Tio sik, Cus. Maju sik, Cus. Sampai bawah apa gimana? Njajal spot sembarang, Cah. Spot sembarang manut panjenengan. Ayo, Mas. Iki rungokno sik lho, Mbak, tapi spote. Oh, rungokno sik, engko jogete sesuekno karo iramane gamelan iki. Okay. Nek iso menyesuaikan berarti jenengan hebat pancene. Dirungokne sik tapi aja dijogetne sik, ya. Oke. Pun spot bebas mawon. Padune pengen delok bokongku ae. Ora, iki kok kabeh. Dirungokne sik. Dirungokne sik. Piye? Iso njogeti irama sakmene iki mau? Kecil. Weh. Ngremehne aku. Remene. Jajal ya. Ngremehne aku. Oke, lanjut. Ayo jajal, Mas Jus, kendangane Mas Jus, sepotane. Ben dijogeti Mbak Mindul. Jogete kaya ngapa? Tak unjukne sik Mas Akbar. Oh, aja nemen-nemen lho ya. Oh gak iki wis Iya. aman. Yo, Ayo. yuk. Mbak Mindul, Piye? aku berharap sinden-sindenku Astabrata bisa menirukan gerak-gerak seperti panjenengan. Walah, kon niru Mbak sampean, Mbak. Sampeyan di sini sebagai juri. Oke. Tadi dijajal sitok-sitok, Heeh. dijajal sitok-sitok. Penabos setuju ora? Nah, Iki matane Setuju, Sek. kok ya Pak bener to ya. Setuju ya, Bra? Setuju. Lah, setuju. Engko joget koyo ngene iki mang. Ya to sing penak wae dipermudah. Jogetnya dipermudah. Engko Oh gitu. Heeh, dipermudah. Engko sindene satu-satu, engko sing biji sampeyan. Aku oke jurine aku. Ya, ayo Mas. Kita contoni neh ngono. Heeh, contohnya diperhatikan. Oh iya, sing rodok muda ya. Ya, diperhatikan. Oke, yuk. 1 2 3. Penak to? Penak. Mek gur ngene-ngene tok lho. Heeh. Mek engko ngongkek karo entul-entul. Mek gur
Lah iya. Ngono tok lho, Mas. Mosok angel Kalau ngono. kowe kayaknya piring. Ayo teko Sini dulu, dari Ayo. sini dulu. Ayo Sin, ayo Sin. Sin. Ayo Sin. Ayo berdiri. Saisone, Pak. Saisone. tunjukkan bokongmu, Sin. Saisone. Ora apa-apa, semampunya saja. Semampunya. Aku tak sanding ibuke kene. Semampunya. Ben ketok bokong. Lah gitu, semampunya saja. Heeh. Sesuai Iya. dengan mau sing nilai sampean ya, Mbak Midul? Nggih no. Oke. Yo. Rodok rono no. Yo. Jentit titik. rasa dipriaya Rodok nengah no. Ayo. Mas Akbar ben benah ngono lho. Oh ya. Yo, 1 2 3. Ya. Ayo Sin. Bokonge. Oke. Sik to. Kowe iso joget kok jelungup lho, jelungup. Kok iso? Hah? Oh menikmati kok Mbak Mintul. Oh menikmati. Tapi aja jangan jelungup lho ya. Oh betul ya. Ya. Ayo, satu kali lagi cus, ayo. Duduk lagi Sinta, terima kasih. Berapa nilainya Mbak Mindul? 7. 70 ya? Bokonge kurang ini lho Mas Akbar. Sesuk anu ya disumpeli. Apa ngono lho? Sumpeli bantal. Setelah Dek Sinta, ini Wah, peserta berikutnya calon manten. seneng aku iki. Mesti nek calon manten iki kan mesti wis dikursus dhewe karo calon bojone to, Pak. Bahaya. Wis di sekolah karo bojone mesti. Ayo, Mbak Pese jumeneng bojone. Ten tak tuk gendang mbokmu, Iya. tak tuk gendang mbokmu ngono lho. Lah iki jelas gak usah ditanya. Oh iya, nah, ayo Sri. Ayo 1 2 3 4 Sri. Yo. Hai Sri. Baciran. Itu tadi gerakan apa, Mbak? Penguin. Apa? Iki mang gerakan opo to iki mawi? Berarti nek Dek Sinta tadi 70, Mbak Sri pesek berapa nilainya? 20. Lah, Lah wong sing dikongkon bokonge malah ngene. malah sudone kok oke men to, 70 nyang 20 lho. Lah kan sing dikongkon bokonge, sing maju dodone Mas Akbar. Oh, 20 paling materine lagi tekan semono. Sik, sapa ki Aul. Iki yo calon manten neh. Iki. Calon manten neh. Aul ngadeg ul. Ini kita juri kita. Ayo. Ayo Mbak Aul. Ayo. Tunjukkan kemaluanmu. Kemampuanmu. Iya. Meru. Sudah siap? Are you ready? Madepe sembarang rene kena rono kena. Madep rono ya kena. Ya, apa ki? Nyapa? Gak, sih Mbak, ki madhep rene. Rene kena. Bokonge ning ndi? Bokonge ning kono. Bokonge ngene. Terus Terus tanganku ning ndi? tangane ngene. Ngene. Iya. Oke, terus bareng ana gerakane muter. Titik. Nah, iki mudun Mudun titik. Nah, heeh, sikile maju sitok. Ya. Wes. Ya. Sik to. Rumah saku lho sing gampang nyedot rokok sebuah tuh. Palek nyawang aja nyedot rokok keselak engko bongko. Oke. Ayo Aul. Yo. Yo Aul. Kaya perang.
Rasaku sindengku kucluk kabeh bengi iki. Ya wis ora apa-apa lah, ora apa-apa. Sing penting kucluk ning kompak. Ning kucluk ning kompak. Ya. Iki nilainya 110 keluwian masalah. Lho. Lah bokong iso diuncal ning rono-rono. 70, 20, 110. 110. Keluwian masalah. Diling-iling ya, nilainya diling-iling sendiri. 70, 20, 110. Sik, Mbak Seli engko sik. Yovika sik. Jare ibuke sik ya. Weh, ora no. Iso ibuke sik tak tembak. Oh, Yovika sik. Yo. Yovika. Mang bisi aku pengen jarene Mas. Lah iki jajal ki nilaine pira? Sing kaya sing tak arai iki ya. Apane kok kuwalem iki jelas ki anu iki senengamu iki. Iya ta? Anu iki lho luke iki lho Mas Akbar. Oh iya, look apa look? Luke ya mesti kayak Oh, lho, tampilan. tampilan. Iya. Kalem, berwibawa ngono umpane. Mbak niki penake madhep pundi? Madhep rene engko bokonge madhep rono. Ya? Wis nggak sengaja. Dene wedok wis waleh ngono kuwi ya. Ayo, 1, 2, 3. Are you ready Yovika? Yuk. Duduk sik. Pitike wis ngendhok pisan. Lah windoke dijikok ban diceplok Mas Akbar ya Mas. Nilainya berapa? Nilainya emang gak podo dhewe to kendangane. Loh, kendangan itu manu. Apa itu nyetrum Sesuai. saka anune? Wonge ya? Wonge. Oh sesuai. Pira? 50. Dadi ki mau 70, 20, 110 kae 50. 50. Aduh. Iki sing terakhir ki ketoke apik. Nisa, Seli. Ayo. Ayo Li. Ayo Li, ngadeg kok Li. Line ngadeg yo. Lho. Ayo Mas iki. Seline ngadeg ya ayo Li. Nuwun sewu Mbak Mindul. Lho. Urung. Tak omongi. Napa? Nek ki engko jelas apik Mbak Mindul. Kok ngerti lek apik? Lho, iki sindene iki anu senengane sing jaipong kuwi. Oh, ya jelas dipas-pasne. Apa maneh ngene iki sing jaipong Mas Jus piye tambah cinta. Iya. Mbak Sel, Dalam. upama sampeyan sing ngendang ora Mas Jos iki ora budal ya dene iki. Ora budal. Iku mau saking abot-abote Mas Jus sing ngendang jaipong lho, Mas. Iya. Ngantek kaya ngono kuwi lho. Mbak Mindul, kula angsal niki ditutori sekali lagi boleh ndak? Sayang. Nggih, kula wis rada lali niki. Diwarai Iya, toh, kok. neh gak apa-apa. Oh, diwarai neh. Diwarai neh satu kali lagi. Ganti gerakan nenek no. Wah, Ganti gerakan. Anu konsekuensine nek diwarai neh ganti gerakan. Oh, aja linggo lho ya. Amburi kuwi. Iki madhep ndi? Kono ya. Sak madhep-madhepe pun. Ya wis sak madhep-madhepe. Ini ya, Pak? Ya no. Ya. Ayo. Ben Mbak Mindul sik, luar biasa. Bu, Iso? lek atasane ngoten kula nggih saged. Saged napa mboten kula, Bu? Iso. Wis to percaya, njajal. Ngadepe mrikan nggih Mbak Mindul. Perlu bukti. Perlu Iso, bukti. iya. Madhep rono. Mas Jus, kendangane sing kok enak ya, Mas. Ya. Ngomong ya. Tangannya kayak ngene dhisik ya, Mbak. Oke. Mikir-mikir salah nih. Sampai bawah lho ya. Ayo. Yuk. Hey.
Apa yo enek kok sinden kok memperkosa panggung lho. Loh, Lah ya. lah niku mau contone Mbak Mintul ngoten sih. Lho kok Tapi iso aku seneng Mas Sabar. lho iso ngalih koyo tawuran ngono. 200 nilai iki. 200. Lho kan? Paling apik. Jare ngirune bener-bener nggih Mbak Mintul. Bener, Jan. Sik, Mbak Mindul karo Mbak Seli, Mbak Mindul berdiri. Oh, berdiri. Gini. Sekarang gini. Iya toh? Sik. Ini tadi nak sinden. Nggih. Sinden kabeh dijajal. Kudu enek perwakilan dari penabuh satu. Ini Mas Cemplon ini, Mas Cemplon ini. Mas Cemplon. Ini goyangannya hebat. Ini. Tarik, paksa tarik. Cemplon. Tarik. Ayo tarik. Aja. Ditarik. Cemplon. Tak tarik sih, panik kok manja. Ayo toh. HP-ne jelek. Nyapa to kono? Kok PC-an barang iki? Tak tambahi 50. 50 ke lho. Iki kerja Ayo, wis sedina. ora apa-apa. Wes ben diwarai sik. Kok lungguh? Oh yo titipan yo ki engko balik ning awakmu. Iya to sampeyan apa disangoni 50 kok malah nyangoni. Yo. Berdiri. Aku percaya karo bakatmu, Mas. Dosa. Nah, Yo iki sing senenganku. Iki kan biyen melu Mas Sabar. Wah, lah kok kula rong lahir niku pun ngetuti kula kok. Burung lahir. Ayo Mbak Mintul. Ayo. Diwarai pisan Kas. Mbak Sele duduk sik ya. oh nggih. Mas Le ngene. Iki rada keras, Mas. Lanang kok pengrame Lanang tok. marai. Yo. Lah ngono. Apik iki. Mbak, kangelen, Mbak. Loh, wong lanang kok tantangan. Sing halus-halus sik lho. Iki to. Sederhana. Oh, iya. Sederhana tapi alon-alon sing sederhana. Sing mudah diingat Mbak Mintul, sing mudah diingat. Sing Sing rada mudah lalian diingat, misalnya. Mbak. Nah. Walah, jek enom kok ya lalian iki kakek mangan brutu. Ayo, sing kalem, sing anu sederhana wae. Ayo Sederhana. Mas, keras tapi jogetnya sederhana ngene ya. Sederhana. Yo. Yo. Sawangan lho ya. Yo. Oh, kayaknya tak colok. Yo. Nah, ngono ae. Wah. Nah, iso plon. Aku yakin kamu bisa. Waktunya. Ayo Monggo. pelan. Mboten Mas Jalang niki lho. Mas, sampean Mas kok mulai mau fokus karo bokongnya Mbak Mintul sih. Kok jalan. Ayo. Ora ndelok gerakane. Agak maju. Ayo. Tangane. Tangane piye emang Sik. Arahno, Sik, Mbak. delok. Iki rada dinjone iki ben bokonge ketok. arane. Terus, Tangane. Yo. Ayo. Tangane pinggang. Hah? Tangane kayak pinggang. Ini lho Mas. Nganu Mbak Mintul. Iki kayak wong nantang. Mas Karis iki biasane goyangane pitik-pitikan biasane. Piti-pitian. Pitik-pitikan. Iki wis tau piti-pitian. Wis tau. Wes, ayo, Eris. Ayo. Tangannya Satu, dikek pinggang. pinggang. Lah, dua-duanya. Dua-duanya no. Ayo. Jadi ser tak kentut enten. Lah ngono lho. Ayo, 1, 2, 3, 4. Ya. Yo. Bareng. Ya. Mon. Wis, tak sangone 50. Iki mon joget tok pitik-pitikan pitike dumpo.
Iki Wis mang gak jogete apa-apa. wong mendem. Kembali lagi wis. Nilainya piro? 10 Mas kok jogete wong. Anu Mbak Mindul karo Mbak Seli nembang bareng ya. Oke, siap. Wis, aku ora maksud tembange apa ning niki ada permintaan mbok menawa saged nek mboten saged lintune mboten napa-napa. Ninggal katresnan lali janjine kapilut. Napa? Monggo ayo berundingan berdua sing kompak kira-kira napa? Napa? Heeh. Heeh. Napa? Heeh. Oh ninggal katresnan. Oke Rio. Niki penyuwun saking sinten niku Mas Akbar? Sik tak bacane. Ah. Assalamualaikum saking Pak RT Maryadi. Pak RT Maryadi. RT. Asik teng mriki tiyang. RT 3 duka nggih kirangan RW 2 Blitaran Kidul Kali. Tolong Pak Dalang, Mbak Mindul nyuwun gending niki wau. Ninggal katresnan lali janjine kapilut khususipun kagem bapak-bapak perangkat kalian sedaya masyarakat Blitaran. Oke, siap. Ninggal Niki- katresnan dulu nggih. Nggih. Nah, yo langsung dadekke kanca-kanca. Heeh. Yuk. Aja lali pawon. Muga-muga teman janji-janjimu. Terima kasih Mbak Seli duduk dulu. Terima kasih Mas Akbar Mbak Mintu.